Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Yang durung ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek yang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kok tanggung jawab.